Wanodya Yutama ngambar arum sang kusuma gembrang-gembrang yen ngandika Drupadi wonten paring dawuh Kanjeng Rama ning ngarepamu kuwi sapa menika Panakawan Bagong ingkang wis bisa gawe tentrem negara ing Pancala merga saka pamutahe Begawan Durna mesti wae yen kowe tak tanting supaya tak rabai karo Durna mesti ora gelem trimah pejah mula gandeng kowe ora gelem tak rabai karo Begawan Durna mongko ingkang bisa ngundurake Begawan Durna mau Bagong mongko Bagong duwe niat ngayomi marang kowe sak jroning kowe ditinggal karo bojomu ya kuwi anak Prabu Ngamarta. Mekaten Kanjeng Rama. Iya. Menapa dipun keparengaken kula sak rembag rumiyin kaliyan Bagong? Ya sakarepmu kono. Aku tak nglungani papan kene rembuken sing kanthi apik-apik. Nggih ngestaken dawuh. Wis kono. Bagong. Nun. Penake. Durung apa-apa wis kon menakke lho. Panakawan Bagong wonten dawuh. Moro saiki tak takoni niatmu apa nggone bakal kepengin ngayomi kelawan aku. Satampang karamasane angel tenan nek ngomong nek karo wong wedok iki nek lagi pertama kaya ilat iki kaku. Sak pengkeripun sinuwun Prabu Puntadewa kula nika namung badhe ngreksa asma panjenengan tegese ampun ngantos disenggol dening priya sanes ampun ngantos dipun kajengaken dening priya sanes mila niki sisteme kawin kontrak tegese piye kula dados garwa panjenengan ning mengke nek sinuwun Puntadewa menika sampun rawuh kula kedah ngawon panjenengan kula aturaken sinuwun Prabu Darma Kusuma. Lah upama nggone tindak kuwi setahun panjenengan dadi bojo kula setahun. Yen lil tindak 2 taun dadi bojo kula 2 taun. Yen nganti ana apa-apa upamane sing jeneng tresna kuwi jalaran saka kulina aku campur karo kowe saking kulinane terus aku yo ketukuran rasa tresna sing gedhe nek upama aku terus iki mung upama lho aku duwe anak karo kowe piye sesuk nek Sinuwun Puntadewa rawuh anake dipacul ndase kuwi jenenge ora duwe rasa kamanungsan. Nek upama Sinuwun Puntadewa gelem nampa ya wis ra apa-apa anakmu tak monge. Monggo, monggo daripada kula omong dadi kere. Lho sampeyan sing momong. Iya. Berarti ya wis mbangane aku dipek ratu kono-kono. Akeh sing padha ngayunake kelawan aku. Kowe becik nek aku urip karo kowe Bagong. Puspawana Alayub kowe iki arep ngopo ajeng anu buka gending apa mboten iso ame ngawur watone lekom menika saestu iya tenan wah jan nek ngoten kula wis ora ana tabeting antaraning Panakawan kali Bendara. Ora ana. Kepareng kula badhe ngadeg. Ya ngadeg kok saiki wae. Nggih alon-alon karang wong tuwa. Nek ngadeg ora iso sakal. Iya. Wah, jan. Kula ya wis ora basa karo panjenengan. Wis ora sah basa ora apa-apa. Yayi Wara Drupadi
Kakang Mas Bagong wonten dawuh. Nyes. Nyes bokongku. Ati. Jan. Kaya siniram tirta wayu sewindu. Inggih. Iki terus apa liar jagongan iki meneh lapangan ngene iki. Hah? Apa ya ora ana tempat ngopi lah paling ora. Berdua. Lho. Kowe pesen kopi, sing kopine iso ana gambar I love you. Terus monggo aku sing nyeruput. Wonten Pancala mriki wonten papan kados mekaten. Naminipun Pan Cafe. Ben saya awur-awuran wisan iki. Nah ngono ayo mlebu jroning Taman Sari wae ya. Inggih ngestaken dawuh. Engko aku lungguh kowe ning jejerku. Gandeng aku sarep rabi karo kowe. Berarti kan abdi-abdiku kae ya ngladeni karo aku. Mestinipun mekaten. Nah, alhamdulillah. Iso apa-apa iki. Biasane ning omah mung dikongkon bojoku. Bojoku saploke ra iso mlaku kae. Nek akon sak penake dhewe mung nutuki cangkir tek. Minta minum. Teng, minta makan. Aku padake baby panggang. Baby sister. Inggih monggo rat Kamas. Aja Raden. Kamas wae. Inggih kula dherekaken manjing wonten ing Taman Sari. Yo. Mangkat yo. Inggih monggo kula dherekaken. Yo ayo yoan. Inggih. Monggo Mlaku bareng ya. Inggih. Aku gandeng. Gandeng yo kena, ngrangkul yo kena. Ayo ora. Aku mau nek ngrangkul. Aku nek ngrangkul kene iki tanganku turah. Nritik terusan. Nyok ngeceki apa-apa. Nggih. Yo mlaku bareng wae yo. Monggo kula dherekaken Raden meneh. Kamas. Abdi dalem arep nendi kowe? Somoso ping rasa jati ora takaya lampahing Lurah Bagong wis prateng jawining ngrangkah negaring Pancala Radya. Bagong yen malegang-legong Pana kawaning para Pandhawa Kladuk gecul kang mural ucul Kowe lha ora kenyono-nyono lha kok malah nampa penantanging Begawan Durna. Durna tak bledhek kok dadi ngawe sangganing para Sata Kurawa. Apa dikira Bagong ijen kaya ngene iki ming wong loro saudon telu saurupan. Ora bakal wedi karo Kurawa. Sapa sing ketok? Apa dianggep aku iso nandingi Sata Kurawa? Iki aku nek ora ganti. Nek ora salin wujud satriya sing pengpengan perang wis ora gayeng perang karo Kurawa. Ya, tetanana, tandangana Bagong legane atiku.
kepapak keperanggul mungguing ayuda kepapak bawat nyobentar kepapak nyomungguing aloka lho ora pangling iki kaya Setyaki dasar Barayata Satringgar Borujiran Setyaki kowe lah dalah lah kok kowe neng kene Kurawa dampyak-dampyak barisane kaya arep upacara dina Senin Setyane apa goleki menyang endi Bagong Bagong iki ponokawanku yen cilik kowe wani gendhak sikara karo Bagong gedene wani nyilakani Bagong Setyawan Setyaki sing ora trima wani karo Kartomarma sing tawedene apa ora minggat tebak daramu kene margane patimu leno pangendamu hilang dompetmu Kartomarma dasar Kebarayata mati mati oh waduh minggir. Ora pangling iki Anoman barang ning Pancala. Wah, Anoman mere kok idune nganti muncrat-muncrat. Edian nguyuh barang. Endi Bagong? Kena kowe? Ketemu karo Bagong yen iso nglangkahi. Kuandane Sariman. Sariman aku Anoman mati dening aku pangkau tak ayone. Wah! Oh! Waduh, mati aku. Wah!
sampeyan dawuh kali Kurawa ning nyatane ngapusi. Lho, ngapusi ngapa? Bapak Durna paring dawuh nek Bagong sing dadi pepalangi nggone bakal mboyong Wara Drupadi. Ning nyatane Bagong wani karo Bapak Durna jebul kancane pirang-pirang. Le, kesek ta? Bagong ki ijen Kula ketemu kali Sencaki. Sencaki gelut kali kula dereng rampung dumadakan wonten Gatotkaca. Sirah kula dicekel karo kaca kula wis mati. Kula wis rumangsa mati. Ning diuntir gulu kula niku mboten kok pedhot malah kaya digrepek mak kruduk ngono. nek kudune kowe mati Kedahipun kula nyemanggaken. wah edian kancane Bagong pirang-pirang tur digdaya kabeh. Man Anoman balang nggih tumut. Ngetok. Lah kok mak jundil Kula semanggaken dur. Nun. Bagong kancane pirang-pirang sirnakno le. Nggih, saken dawuh. Dursasana barang kok maju iki. Nek ora dadi sing luwih gedhe, iso diajar aku ya. Ora wedi mungsuh sapa wae aku. Wiwit kapan kowe joget Werkudara? Wah, sapa ngerti gubuk asmara. Aku seneng joget. Edan. Oh, Werkudara iki. Wah. Dasar Bronyoto. Wah, suaramu kok serak iki ngopo? Wah, kokean karaoke. Wah, demit. Kakang Dursasana. Werkudara winti Bagong? Bagong iki ponokawanku. Sopo ya arep gedasi ora karo Bagong, aku sing ora trima. Wah, omonganmu kaya wong mendem ngono. Iya, Ngek. Ya ngek. Satriya kok ya ngek. Mati ning aku. Wah, idak mati kowe. Ya, kaya apa aku sing tekaning mati. Iya. Ayo. Ujar. Isin man kula. Ka isin piye? Kula maju rek kae goleki Gatotkaca Sencaki ketemu kali Werkudara. Lha kok sih ta? Werkudara barang rene iki ngapa? Kakang niki lagi lunga kok tekan kene. Lah duka. Omongane kaya wong mendem nika. Disaruk-saruk ora karu-karuan. Kula ditendangi, kula semanggaken. Mati kula. Ora mundur mawon isin. Kakang Penemban Durna. Ah, pripun Mas?
Bagong mboten iso disingkirke. Kula aturi majeng wonten ing pabalan. Tuh, Bagong. Ora minggat sing arep aku tiban cudha manik mbok dadi muparat kowe. Pripun? Ampun mriki lho. Lah pripun? Isin kula. Iki pokal gawene sapa iki keparan karepe dhewe. Aku mau nek dibukake ngono kuwi. Oh, kaya kelingan jaman sing wis-wis aku. Kok le jembing. Aku karepe dhewe pirangan aku. Bawa dulu terus pundi? Wirangan, Ger. Bagong gawe wirang wong sepirang-pirang. Bagong iso malik napa-napa. Lho, malik napa-napa pripun? Kula nek crita malah isin lho. Lho kok isin pripun? Bagong iso malik Setyaki, iso malik Gatotkaca, iso malik Werkudara. Bareng kula maju nggawa cundha manik. Malik napa? Isin kula. Malik napa sampean nang bloko kali kula? Balik jaran. Oh, sengkune iki iblis. Malah ngomong-ngomongke ora. Mongkon jengking-jengking nika. Coba ora ana kula. Mesti wis nyelingkrek. Sampeyan niku cangkeme elek ora. Loh. Bagong kekuatane kaya ngoten. Oh, inggih ngeri ha. Bagong. Yen manyen iso nambahi Kyai Nenggol aku meguru karo kowe bareng. Lho iki ora pangling Nyai Ndrawati. Kanggo Prabu. Kula aturi sareng sawetawis. Niwang Sukmana mangadil luwih ana sasminaning sun jagat wasesane Bathara. Kanggo Prabu. Kanggo Prabu Baladewa kula aturi sareng. Kula aturi nyiram mawi tirtaning Banyuwangi. Modar. Menawi Kanggo Prabu lajeng tumuling liga Kyai Nenggala menika mboten prayogi kedadosanipun. Asu iki Bagong iki. Iki Bagong menungso ra tataran. Lah kok malih Ratu Ndrawati. Kanggo Prabu sampun paring pangandika ingkang mboten sadring. Menika ingkang rayeng Ndrawati ya Prabu. Ingkang rayeng Ndrawati. Ndrawati dengkulmu mlocot. Dengkul panjenengan nggih mlocot. Etan iki piye lho iki? Iki karepe piye? Kanggo Prabu menawi panjenengan ngginakaken senjata cakra, kula ugi mboten badhe wang-wang. Mboten badhe kekilapan, sarta kula mboten badhe ragu-ragu. Ngginakaken senjata ceraka. Apa? Ceraka. Cakra. Nah, kados pangandika panjenengan. Sameneika Kyai Nenggala dipun dhuwur senjata cakra. Kowe tak tamani Nenggala mesti mati. Mboten saged kula mundi
Sekar Kembang Setaman. Cangkeme kowe klera-kleru ngono kok. Sekar Wijaya Kesuma menika dados panguripane wong sak bumi. Sinten ingkang sampun pejah menika dipun ungkuli Sekar Wijaya Kesuma menika sabet gesang malih. Ingkang sampun pejah dipun ungkuli Wijaya Kesuma saged gesang malih. Mila Wijaya Kesuma menika dipun suwun supados kinarya obat kuat. Koko Prabu. Koko Prabu. Nek panjenengan mboten atus monggo dipun puthaken eblet glandang negara legane ati wae. Janaka undendrem. Janaka undendrem. Siadi ngerti Yai Prabu Kresna menyang endi? Prabu Kresna nembe dhateng Indomaret. Edian. Iya aku kok digawe bingung karo lakon iki. Iki dudu Janaka iki. Iki dudu Janaka ya ngaku wae. Koko Prabu. Koko Prabu. Wingeng rai menjanaka. Koko Prabu Baladewa mlajar-mlajar wonten menapa? Aku golek Yai Prabu Kresna. Koko Prabu Ndrawati mboten dalem papan mriki. Koko Prabu. Nggih. Kula aturi nyiram tenang sabar. Menawi Koko Prabu mboten mangke. Koko Prabu mbanyan iki ardane kamsu Koko Prabu samriki mesti Koko Prabu. Iki kok mengko Koko Prabu karepe piye? Nek panjenengan badhe mulawan bagus. Kuning mboten ngerti. Ora. Mboten ngerti mangke nganti nampane. Ora bisa mangke kula ngaturi kok. Ah, kowe Bagong karepe iki. Pakde mlayu-mlayu napa Pakde? Pakde Mandura mlayu-mlayu nang ngopo Pakde? Nek pancen Pakde duwe kerepetan kandha karo Antasena, aku sing bakal nglampahi Pakde. Anak kula nang Antasena. Aku anakmu nang Pakde. Pakde Mandura, iya. Pakde Bule, iya. Kowe ngerti Bagong ora? Sopo Pakde? Kowe ngerti Bagong apa ora? Pakde ngelohi Bagong kok. Kusik. Saiki omong sing suwe. Omong sing suwe. Suwe. Lho, ora ngono. Omong sing akeh. Akeh. Antasena, piye Pakde? Antasena saka ngendi? Kasatriyan. Kasatriyanmu ngendi? Pringgondani. Anu. Ngrandu Gumbala Pakde. Antasena kok kasatriyane Pringgondani iki gosok. Karo omahe dhewe ora apal iki. Pakde, omahku wis digusur, Pakde. Urung ding, Pakde. Kasatriyanku ngrandu Gumbala. Pakde goleki sapa? Goleki Budhe apa? Ora. Goleki Bagong. Bagong ora ana, Pakde. Kowe rasa ngapusi. Suaramu grok-grok kuwi Bagong. Kowe ora minggat nenggala dening aku. Aduh, Pakde, aku tak mlayu, Pakde. Anak Prabu,
Kula suwun kanthi sanget kula aturi nyiram mawi tirtaning kesabaran. Sedaya perkawis menika mboten badhe paripurna menawi namung kinarya gejegan anak Prabu tiyang agung. Paman Prabu Pancala kula nyuwun pangapunten sakalangkung kathah mboten dados menapa nggih. Namung kula kanthi sanget kula suwun kula sampun panggihan kaliyan anak kula pun Wara Drupadi. Paman wonten dawuh. Kados menika wartosipun. Yayi Wara Drupadi sagang ladosi bapa Panembantuna menapa mboten? Kula sampun nanting dhateng anak kula pun Wara Trikandi, anu Wara Drupadi. Supados badhe ngladosi kalian kadang kula tunggal guru duk nalika wonten SD Negeri Impres. Setan. Tiwas tak basani. Menus ratatanan. Gugu karepe dhewe. Menungso kranjingan. Wah, lah kok kowe iki ngobrak-obrak karo asmaning Paman Prabu Pancala. Malih ora kowe? Kowe malih apa ora? Ora gelem malih aja nglawan kendarat dening tanganing Baladewa. Nggir, Bu. Tiyang Agung Baladewa. Menawi panjenenganipun tiyang agung Mandura menika mboten kersa angendhak dhateng kamurkanipun menapa badhe kula wadulaken dhateng tiyang listrik. Lah tenan to. Lah tenan kowe pake. Ayo pokoke entekke wayange. Wis kentekan wayang ngantian. Sing nang eblek wis tak tokke kabeh. Wis tetep konangan aku iki suarane ra iso ngapusi kok. Wis tak ilang-ilangke geroke tak ombeni barang ya mesa konangan. Pinter tenan Baladewa. Wis ah. Kalah cacak menawa cara lakonane. Nek sinuwun mandhar mateni aku ben dipateni. Candak kowe aja mlayu, Bang. Wah. Kecandak kowe saiki. Bar mlayu nang ndi kowe? Ora mlayu wis ora ana dalane kok. Ayo saiki kowe manut ora? Manut pripun? Kowe bali. Nyaketen niku bali? Iya. Wis ora ana ojek. Ngrekoso kula le mulih. Bali ora? Mboten ajeng wangsul. Wani karo Baladewa. Mboten ajeng wantun. Nek ora wani bali. Mboten ajeng wangsul. Tegese wani karo Baladewa? Mboten ajeng wantun. Kowe iki jane piye to? Ya ngene iki asline. Wah, setan alas. Bagong, nun. Aku wis ditanggungke karo Yai Prabu Duryudana supaya iso kelakon mboyong Wara Drupadi dikaro dening Bapa Panembantuna. Ning nganti aku gagal mboyong Yai Wara Drupadi, aku bakal napa duka saka Yai Prabu Duryudana. Mula aku tetep kudu mentala karo kowe. Terus kowe bali ora? Mboten. Tetep ajeng garwa Dewi Wara Drupadi. Ora ngilu karo githokmu. Pun ta. Tresna niku mboten perkara bagus elek. Sapa ngerti kula mangke ketemu Wara Drupadi purun kali kula. Lho, sapa ngerti? Nek ngono ora gelem minggat ngarepe Baladewa. Mboten. Glandang nenggala mbuh dadimu kowe ponakan Bagong. Weh, ana sing ora setuju siji.
Nalindra marwa sing sang katriku mulung mangrempak ing wadya Kurda kura rera nanggana magawe gelar Bagong wonten dawuh aku ngaturke panuwun dina sira bisa gawe srana munduring para Sata Kurawa Begawan Durna medene anak Prabu Mandura nggih sak kamat-kamat sinuwun gandeng sayembara ingkang sekawit nalindring Pancala melu mirengake marang upataning Begawan Durna nyatane sira Bagong ingkang bisa ngundurake Kurawa lan iso menang lawan Begawan Durna nggih mula netepi marang sumpah ingkang wis aku nalika semana melu mirengake atmajaku bakal tak paringake kowe. Serius? Iya tenan. Ya nek rika kurun, nek mboten purun mula Drupadi bakal tak timbali ana ing kene supaya adu arep karo kowe Ponokawan Bagong. Aduh. Ora nggo jungkat cilik. Arep jungkatan sik. Wis ora sandadak kowe macak. Anane kaya ngono yen Drupadi nampa ya ben ditampa. Yen ora kowe aja gelo. Nune nggih ngestakaken dawuh. Terus semeno wonten paring dawuh Rama. Mbak Yumu aturana tindak mrene. Oh nggih ngestakaken dawuh. Monggo Kakang Mbok. Timbali Kanjeng Rama. Iya terus ta jumena. Yutama ngambar arum sang kusuma gembrang-gembrang yen ngandika Drupadi wonten paring dawuh Kanjeng Rama. Ning ngarepamu kuwi sapa? Menika Ponokawan Bagong ingkang wis bisa gawe tentrem negara ing Pancala. Merga saka pamutahe Begawan Durna, mesti wae yen kowe tak tanting supaya tak rabai karo Durna mesti ora gelem. Trimah pejah. Mula gandeng kowe ora gelem tak rabai karo Begawan Durna, mongko ingkang bisa ngundurake Begawan Durna mau Bagong. Mongko Bagong duwe niat ngayomi marang kowe sak jroning kowe ditinggal karo bojomu ya kuwi anak Prabu Ngamarta. Mekaten Kanjeng Rama. Iya. Menapa dipun keparengaken kula sak rembag rumiyin kaliyan Bagong? Ya sakarepmu kono. Aku tak nglungani papan kene rembuken sing kanthi apik-apik. Nggih ngestaken dawuh. Wis kono. Bagong. Nun penake durung apa-apa ya wis kon menake lho Ponokawan Bagong wonten dawuh moro saiki tak takoni niatmu apa nggone bakal kepengin ngayomi kelawan aku satampang karamasane angel tenan nek ngomong nek karo wong wedok iki nek lagi pertama kaya ilate iki kaku
Sapengkeripun sinuwun Prabu Puntadewa, kula nika namung badhe ngreksa asma panjenengan. Tegese Ampun ngantos disenggol dening priya sanes, ampun ngantos dipun kajengaken dening priya sanes. Mila niki sisteme kawin kontrak. Tegese piye? Kula dados garwa panjenengan ning mengke nek sinuwun Puntadewa menika sampun rawuh. Kula kedah ngawon panjenengan kula aturaken sinuwun Prabu Darma Kusuma. Lah upama nggone tindak kuwi setahun, Panjenengan dadi bojo kula setahun. yen le tindak 2 taun, Dadi bojo kula 2 taun. yen nganti ana apa-apa upamane sing jeneng tresna kuwi jaran saka kulina, aku campur karo kowe saking kulinane terus aku yo ketukuran rasa tresna sing gedhe. Nek upama aku terus iki mung upama lho. Aku duwe anak karo kowe piye? Sesuk nek Sinuwun Puntadewa rawuh, anake dipacul ndase. Kuwi jenenge ora duwe rasa kamanungsan. Nek upama Sinuwun Puntadewa gelem nampa ya wis ra apa-apa anakmu tak monge. Monggo, monggo daripada kula omong dadi kere. Wong sampeyan sing momong. Iya. Berarti ya wis mbangane aku dipek ratu kono-kono. Akeh sing padha ngayunake kelawan aku. Kowe becik nek aku urip karo kowe, Bagong. Puspawarna Alayub. Kowe iki arep ngopo? Ajeng anu buka gending. Gending apa? Mboten iso. Ame ngawur watone lekom. Menika saestu. Iya tenan. Wah, jan. Nek ngoten kula wis ora ana tabeting antaraning Panakawan kali Bendara. Ora ana. Kepareng kula badhe ngadeg. Ya ngadeg kok saiki wae. Nggih alon-alon karang wong tuwa. Nek ngadeg ora iso sakal. Iya. Wah, jan. Kula ya wis ora basa karo panjenengan. Wis ora sah basa ora apa-apa. Yayi Wara Drupadi. Kakang Mas Bagong wonten dawuh. Nyes bokongku. Ati jan kaya siniram tirta wayu sewindu. Inggih. Iki terus apa liar jagongan iki meneh lapangan ngene iki? Hah? Apa ya ora ana tempat ngopi lah paling ora. Berdua. Lho. Kowe pesen kopi, sing kopine iso ana gambar I love you. Terus monggo aku sing nyeruput. Wonten Pancala mriki wonten papan kados mekaten. Naminipun Pan Cafe. Ben saya awur-awuran wisan iki. Nah ngono ayo mlebu jroning Taman Sari wae ya. Inggih ngestaken dawuh. Engko aku lungguh kowe ning jejerku. Gandeng aku sarep rabi karo kowe. Berarti kan abdi-abdiku kae ya ngladeni karo aku. Mestinipun mekaten. Nah, alhamdulillah. Iso apa-apa iki. Biasane ning omah mung dikongkon bojoku. Bojoku saploke ora iso mlaku kae. Nek akon sak penake dhewe mung nutuki cangkir tek. Minta minum. Teng, minta makan. Aku padake baby panggang. Baby sister. Inggih monggo rat anu Kamas. Aja Raden. Kamas wae. Inggih, kula dherekaken manjing wonten ing Taman Sari. Yo. Mangkat yo.
Inggih monggo kula dherekaken. Yo ayo yoan. Inggih. Monggo Mlaku bareng ya. inggih. Aku gandeng. Gandeng yo kena, ngrangkul yo kena. Ayo ora. Aku mau nek ngrangkul. Aku nek ngrangkul kene iki tanganku turah. Nritik terusan. Nyok ngeceki apa-apa. Inggih. Ya mlaku bareng wae yo. Monggo kula dherekaken Raden. Raden meneh. Abdi dalem arep nendi kowe? Kinantita usa uyun ayung yun ing mapan wonten ing praja puser bumi wonten Alindra Muda gagah pideksa branyak pasmane ingkang jejuluk Nata Prabu Kalimantara Risalju nedung lenggah madaning dampar sineba rekana patih guwa Garba awarni diya sak perbata siwi gedene netra kaya Baskara kembar garana mungal kaya candhik ing Palwa rumahap ngersaning Sanata Prabu Kalimantara sawetawis tambuh-tambuh setaninggali sang patih guwa Garba mulat kawontranipun ingkang sesembahan nggih Sanata Prabu Kalimantara anggenipun tansah katingal tepung wimbane
Kadi wonten ingkang ginagas wonten salebeting penggalih. Dadi kumanglujening pangandika ing dereng kababaring lisan. Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra bali lumut tambra kanggon aita denceng dencengan jagat pasesaning Bathara wayah Bathara jagat kate wonten rawuh sinuwun mesti wae tuwuh tandha pitakon jroning atimu apa ta sababe dene panjenengan ingsun lenggah ing dampar parandene durung kawiyos pangandikaning ingsun ing kababar mring sagung para nayaka lan punggawa non ngantos tuwuh tandha pitaken salebeting manahipun ing abdi kepadihan menapa ta ingkang ginebeng salebeting penggalih paduka Gusti kula ingkang sinuwun delan sasampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabekti kula kunjuk iya pati tak tampa ora liwat pangestune ingsun tampanana lha pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantesan urhananira wate inggih nggon ingsun sapejagong lawan sira patih Guwa Garba sayektine mung bakal nyuntak marang pangunek-unek ing penggalih ingsun bab ingkang pundi paduka sampun dados nalindran jayeng bawana paduka sampun dados nalindra kuncaraning ngrat jagat ngantos keberbeken dhateng mandhangipun Prabu Kalimantara
Nalindra Muda ingkang sugih bondo bandu. Nalindra Muda ingkang boten kekirangan menapa kemawon teka Paduka nggadahi pangandika ing kados mekaten. Pate wonten dawuh. Yen babakan derajat pangkat ora kurang. Inggih. Yen babakan bondo donya ora kurang. Inggih. Pun Paduka menika menggalihaken anggen Paduka kepengin amungkasi jejakanipun Sinuwun Prabu Kalimantara. Pancen bener kaya mengkono. Lajeng wanita pundi ingkang dados weting penggalih Paduka lumahing bumi kureping Ngamarta Prabu Darmakusuma. Ya mung wektu dina iki Sinuwun Ngamarta Prabu Puntadewa mau lagi linggar praja. Mbuh menyang ndi papan lenggahe kabeh ora ana ingkang ngerti tumuli Dewa Drupadi kondur marang negara ing Pancala. Pate wonten dawuh. Kalodhangan iki bakal tak gunakake nggonku nyidra kelawan sekaring kedaton ing Pancala ya kuwi Wara Drupadi. Lho. Menapa mboten langkung prayogi menawi jengandika menika nglamar ingkang kanthi sae-sae. Upama tak lamar tangeh bakal diparingake jernyatane Wara Drupadi durung dipisah dening Nalindra Ngamarta Prabu Darmakusuma tegese isih ana kewajibaning nata Ngamarta Prabu Puntadewa. Kasinggihan mekaten mula ora ana cara ingkang kudu tak lakoni kejaba mung nyidra marang Wara Drupadi. Menawi ngantos kawanguran menapa mboten adamel lingsem penggalih Paduka Sinuwun Prabu Kalimantara. Isin ketemu mburi sing baku aku bakal muktekake kelawan Dewa Drupadi. Kepareng Paduka aja ingkang padha nderek mengko mundhak kawanguran. Kakang Prawadya boleh bakal nderekake jengkaring sun samengko ora urung bakal dadi tandha pitakon ing para kawula ing padha weruh. Ihi. Lajeng kepareng Paduka ingsun dhewe ingkang bakal lumawat ana ing negara ing Pancala yen ana kalodhangan sarta samengko ana lenaning para wong-wong Pancala Wara Drupadi bakal tak cidra pate. Leng-leng ing driya mangungkung pangungkung ganduan rimang lelena tanpa kanin lelena tanpa kanen yen tantulusa amangku sang Dyatama Nalindra Muda Nalindra Muda wuwuse angrerepa menawi tetela mekaten namung sembah kula ingkang nderekaken jengkar Paduka Gusti kula ingkang sinuwun tak jaluk pamujimu aja kendhat nggonmu nyuwun marang panguwasaning dat kamurwing dat muga-muga kelakon panjangkaku sembah kula ingkang nderekaken jengkar Paduka sinuwun. Ya Pati alugon lakuning lekas lokita linuting kidung kadung kadereng momong mangun manah rahayu yana tanah kolong
Miat langaning kalang banaglar pandahan moncar tinon lir kekonang suram sorot ketan badang kula piyambak nggih melu prihatin. Negari Ngamarta pun dangu komplang Kakang Semar. Nganti bingung penggalihku nalika aku kudu ngupaya menyang dilenggahi Nyai Prabu Darmawaji. Monggo wis ora kurang-kurang nggone kelawan kadangku Yai Werkudara Padine Janaka bebasan tepung gelang kekalangan. Ngupaya menyang endi dununge Nyai Darmaji parandene ora entuk tandha-tandha menyang endi lenggahi Nyai Prabu Puntadewa. Depol kula Ndara mula wektu dina iki Werkudara Janaka lan Kresna kakangku rawuh ana ing Karang Kadempel ingkang wigati nyuwun pepadhang kelawan Kakang Semar. Senadyan Kakang Semar wujuding ngaceplik mung batur, nanging aku percaya yen to Kakang Semar ngerti sejatine menyang endi lenggahing Puntadewa kakangku. Ampun ngoten. Lah mbok kabedhah dodo kula kapendheta manah kula dereng nate ngertos. Lan kula dereng ngerti teng pundi lenggahing Sinuwun Prabu Puntadewa. Ming sing dadi kaget raos sing manah kula ngendikane kabar sing kula tampa. Ndara kula Waradrupadi malah kondur wonten negari Pancala. Iya, pancen bener mengkono Kakang Semar. Lah napa mboten langkung prayogi nek sampeyan kalih Ndara Werkudara Ndara Janaka niku nanjihke garwa Ngamarta luwih dhisik sowan teng negari Pancala. Mbok menawa sak mangke wonten pangandikan saking Sinuwun Prabu Pancala awit sampun kedangon Sinuwun Puntadewa ngenipun nilar negari Ngamarta menika Ndara. Miyat langening kalanggiwan aglar pandan moncar tinon ler kekonang surem sorotetan padang kasoran pacaring purnameng gekono dasari mangsa katiga ing jagat wasaning Bathara Werkudara. Nggih. Lah kok bener ngendikaning Kakang Semar? Pun Kakang lan Siadi ketungkul ngupadi menyang dilenggahi Nyai Prabu Darmakusuma nanging ora menggaleke lawan Nyai Waradrupadi. Yo. Mulayu Dimas, apa kang dadi aturing Kakang Semar kuwi diestokake seranane sowan luwih dhisik ora ketang sedhela ana ing negara ing Pancala. Nanjeke kelawan garwa ing Ngamarta. Wah, yen pancen kaya mangkono. Aku mengkari manut ayo Kresna kakangku tak derekke jlamprung aja nganti keri Semar anakmu dikanthi. Nggih. Mareka den rayekna semuriris.
Langaning kalang wanaglar wandhan moncar non ler kekonang suram sorotetan padang om ilatala persasat kadidene lumampang panci peteng papak obor sastra biar padang trawangan nggih kula ngaturaken panuwun dene anak Prabu Indrawati sampun kepareng rawuh wonten negaring Pancala paman kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih kula tampi dawa sami-sami Durwada bapakku aku ngaturake basaku katura ya Werku Dara tak tampa paman lu ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya ya Arjuna ndak tampa. Ing pamaning Pancala nderek prihatos. Dhateng lampahan ingkang sampun kelampah wonten negari Ngamarta mendranipun anak kula, anak Prabu Puntadewa. Ngantos dados jalaran wangsulipun anak kula Waradrawati wonten negari Pancala nggih. Aman. Sawanipun ing putra Indrawati jatosipun nanjaken babagan perkawis menika. Lajeng sakmangke Kyai Ratu Waradrawati wonten negaring Pancala kalersan mekaten. Namung kula nuwun sewu wonten lampahan ingkang mesinipun badhe kula aturaken dhateng resanipun anak Prabu Indrawati. Lho. Lampahan menapa? Ing wonten gandeng cenengipun kaliyan pun anak kula Waradrawati. Bab ingkang pundi paman? Nggih. Sakwangsulipun anak kula Waradrawati negari Pancala menika paribasanipun banjir mangsi udan awala. Karah para nalindra para brahmana satri ing sami ngayunaken dhateng anak kula sami nggraita lamun nalindra ing Ngamarta sampun boten badhe kundur malih wonten negari Ngamarta. Manah kula menika bingung. Pundi kedah kula lampahi ngantos Begawan Durna kemawon sowan wonten negaring Pancala badhe nglamar anak kula pun Waradrawati bejanipun wonten sowanipun Panakawan Bagong ing nalika semana paring dawuh utawi munjuk atur dhateng kula piyambakipun nampi sasmitaning dewa kedah saged ngayomi dhateng bendaranipun inggih menika pun anak kula Waradrawati satemah dados pancaka rageng kaliyan para Sata Kurawa nanging elokipun lah kok Bagong saged ngunduraken sangga para Sata Kurawa mboten nemungaken menika. Kalebet Begawan Durna lan Nalindring Mandura ing ngraka Tiyang Agung Baladewa kapracundhang mengsah Bagong. Tumuli kula menika nggumun. Bagong kok gadhahi kekiyatan ing kados mekaten menika. Lajeng nalar kuna tumunten kula menika metang menawi Bagong nggadahi kekiyatan kados mekaten menika
ngayomi dhateng ingkang bendara inggih menika pun anak kula Waradrupadi tartemtu boten badhe wonten tiyang ingkang wantun ngiriguda dhateng atmaja kula pun Waradrupadi. Lajeng sakmangke Bagong wonten pundi? Bagong sakmangke sampun mapan wonten Taman Negaring Pancala. Malah piyambakipun sampun matur dhateng kula badhe ngayomi dhateng pun Dewi Waradrupadi anak kula salaminipun Prabu Puntadewa anak kula mantu menika kesah saking Negaring Ngamarta. Lan Bagong sampun matur menawi mangke anak Prabu Puntadewa sampun timbul piyambakipun badhe nilar Negaring Pancala. Nanging pakatinipun Bagong kados mekaten menika mboten sae kedadosanipun Jer Bagong menika namung derajatipun Panakawan paman. Lah nyatanipun kula sampun kebacut maringi palilah dhateng pun Panakawan Bagong lajeng menika mangke kados pundi nggih? Gonjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung dara. Nggih. Arjuna kula wonten paring adhawu. Mula ta mula sawani anake Semar iki mau kok ora katon Bagong. Lah kok jebul Bagong mulang sarak dheweke ninggal malah ngunggah-ungguh lan tata krama mapan ana negara Pancala kanthi pawadan ngayomi marang Mbak Yumu Waradrupadi. Nek nganti Bagong kurang ajar kepiye Janaka? Koko Prabu lati lenggah ing prayogi. Ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Bagong dalem bener ngendikaning Paman Pancala murang tata ing atase ming derajating batur. Lah kok kowe wani padha-padha lengguh jajar kelawan Kakang Mbok Waradrupadi. Nyuwun pangapunten kula menika namung sakdermi ngayomi ing atase mung ngayomi marang bendaramu wae. Lah kok kowe lungguhmu jejer kelawan Prameswari Ngamarta. Kula mboten nyuwun ning gandeng Dewi Waradrupadi sing kepareng dawuh kali kula supaya lenggah jejer. Kula niku jare ya pekewo. Lah niki lho tangan kula isih abang-abang dijiwiti terus. Napa mboten nganyelke? Yen ngono kowe wis kurang ajar karo Kakang Mbok Waradrupadi. Mboten kurang ajar. Kadanging pun Kakang Yayi Janaka sing gedhe pangapuramu ya Dimas, kaya ngapa ta rasane ngatasé aku tininggal dening guru lakiku nganti tekan 3 candra suwene. Dene ana wong kang gelem ngayomi marang aku, malah kepara kebeneran to Dimas aja ngruputke karo Bagong. Kakang Mbok mestinipun boten kados mekaten lampanipun. Panjenengan menika Prameswari Negaring Ngamarta. Teka Bagong wantun nyala wetah dhateng jengandika lenggah jajar kados mekaten. Malah semunipun radi boten wonten ginggangipun antawisipun jengandikanipun lenggah kaliyan pun Bagong. Pancen aku ingkang njaluk supaya Bagong lungguh jejer kelawan aku yo nyatane bareng Bagong jejeri kelawan aku. Atiku krasa tentrem, atiku krasa ayem Yayi. Ngandel ora senengane kok maido arep rupane kaya ngene iki ning gedhe dayane. Bagong bali ora? Ora. Lho ora basa. Ora basa wae sampeyan nyatane ketok nek ajeng meri karo ketrimane uripe Bagong kok. Pokoke aku arep nang kene sak teruse, nek ora sak teruse ya sak timbule Ndara Puntadewa kula ajeng teng mriki ngayomi karo Dewi Waradrupadi.
Yen ngono kowe wani karo Janaka sing tak wedeni apamu kene marganing patimu Bagong. Aku wis ngerti rembugane Janaka karo Bagong. Kowe pancen batur sing ora ngerti karo derajatmu. Ora gelem medhun kowe jejer karo Waradrupadi Mbayu tak idak mutar kowe. Idan tak idak genti kowe mutar. Bagong. Saya gawe pangeram-eram ing ngatasé satriya-satriya Ngamarta lah kok mbok kalahake. Lenggah sik ya sayang. Iya. Aku nek ora ngladeni wong-wong kae ndak dikira aku wong jiring getih wedi mati. Iya, Bagong. Mengko sak rampung aku nandangi Janaka karo Werkudara, aku kembali ke sini. Iya wis kono kepenakno. Tandangane nak tuman wae. Janaka mboten kinten babar pisan. Bilih Bagong nyata anggunjak dhateng Kakang Mbok Waradrupadi, semune Waradrupadi ora wegah nampa karo Bagong, ditampa kanthi ikhlas. Lah dalah jagat iwabatu jagat pangestungkara. Lah kok dadi kaya mengkono kanane Bagong? Mung gumunku lho, Yayi Waradrupadi kok ya nampa iki ana lelakon apa Maratresba? Tak presanane kaca paesan Werkudara. Ya jagat paesane ngubut ora wayah ndara jagat. Lah kok isa-isane nglakoni? Resna kakang kowe ning apa? Sawise mresani kaca paesan teka mesem kaya lega penggalin Kresna kakangku. Janaka wonten paring adhawu Werkudara. Nggih. Bagong kaya adhep ana. Ning aja kowe gendhak sikor karo Bagong. Parmaduka Kanjeng Koko Prabu Janaka luwe-luwe. Kowe sumengkema ning pepadaning Bagong kae njaluka mati wong loro. Wah iya. Iki kok ada munduk-munduk iki ngapa iki? Bagong. Wiwit dina iki aku njaluk mati. Lho. Ngapa? Saka ngendi doan? Saka pis-pis ya. Bagong. Wah. Aku njaluk mati. Wah, carane ngono kuwi mah. Sone aja-aja. Bagong edan ora gagas karo aku. Aku patenono. Bagong aku patenono. Aku trima mati ning ngarepamu Bagong tinimbang aku wirang bebareng. Aku patenono. Apa perlu aku kudu suduk salira ning ngarepe Panakawan Bagong. Aku patenono Panakawan babar. Sejatining wujud nata Ngamarta Prabu Darmakusuma.
Koko Prabu. Aneh piye Yayi? Teka paduka mimba Bagong solah sakbawanipun mboten benten kalian Bagong. Monggo Koko Prabu menika mboten saged ngecul kumarucul. Nanging ing menapa saged jebles kalian Bagong. Sing tumindak dudu pun Kakang nanging uga Panakawan Bagong ingkang tak papanake ana ing kalpikaku iki Dimas Arjuna. Dados ingkang ngendika sanes panjenengan dudu aku ora iso omong cara Bagong. Rekaman. Aku sing ngomong. Ya. Lajeng ingkang tetembangan jejogetan. Kula. Kandhane kok ngeyel ora. Wis ngene iki wis apik wis tekan esuk dadak di protes. Angel lele mikir. Iya, Bagong. Dimas pun Kakang sayekti nggone Mendan krana pun Kakang upaya wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada ingkang Mendran saka negara Ngamarta Yayi. Koko Prabu inggih kula sampun mangertos dayanipun Yayi. Namung mengatono tasih wonten kewajiban inggih menika ngupaya wonten pundi durungipun pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Kula piyambak mboten mangertos. Lajeng badhe dhateng pundi anggenipun ngupaya pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Koko Prabu kula mboten saged munjuk atur dhateng ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu anak Prabu Darmakusuma kula ingkang sowan nggih. Nggih, kula nyuwun senjata pitulung. Ing Rama ing Pancala nyuwun tulung. Paman Pancala wonten menapa? Ingkang garwa anak kula Waradrupadi cinidra dening Duratmaka. Bineta ngambah dirgantara kula sumanggaken nggih anak Prabu Darmakusuma. Koko Prabu Yayi Waradrupadi murca. Wela dalah. Yayi Waradrupadi cinidra Duratmaka kasinggihan mekaten Koko Prabu. Lho edan kae arep ngopo kae? Aseme dinggo. Lho. Sondi? Toilet. Tak kira nek ngrebut Waradrupadi wis udu hakku wisan. Hakku mau saiki senes hak kula. Yayi Punta wonten dawuh. Nalendra kala wau menawi saged pinanggih sampun ngantos jengandika gendhak sikara. Namung latri pasrah pejagesang dhateng Nalendra kala wau Yayi Puntadewa. Drupadi, ora usah dadak kowe bingung, ora usah dadak kowe rumangsa bakal tiba ning Padasuri. Nanging kowe bakal tiba ning kasur babut kowe winengku garwa dening Nalendra ing pusara Bawi Prabu Kalimantara.
Aku Narendra Muda. Kowe njaluk apa wae bakal tak turuti. Waton kowe gelem ngladeni kelawan aku nata Kalimantara Waradrawadi. Iki kaya Prabu Puntadewa kasinggihan mekaten sinuwun menawi paduka badhe garwa dhateng semah kula pun Waradrawadi kula mboten menapa-menapa namung jejeripun piyai kakung mbok inggih medal margi ingkang leres menawi paduka badhe garwa dhateng semah kula monggo kula caosaken tangan kula kekalih kula mboten badhe owel upami nyatanipun Waradrawadi menika nggadahi raos dhateng panjenengan malah sak mangke langkung prayogi kedadosanipun jer kula jejering guru laking mboten saged ngayomi dhateng inggih menika tetimbangan kula pun Waradrawadi kenging menapa kula kisah saking negari Ngamarta tigang candra laminipun sampun satrepipun menawi paduka tresna kaliyan pun Waradrawadi Drupadi tresna kaliyan panjenengan namung saderengipun paduka mengku garwa dhateng tetimbangan kula pun Waradrawadi kinarya srana anggen kula ngaturaken dharma bekti kula monggo sinuwun kula aturi nampi dhateng sembah kula babar jatining wujud pustaka jamus jlima klasa katon padhang kahanane. Anakku Drupadi wis bali, yai anakku Puntadewa uga wis timbul. Kresna, iku wonten dawuh paman. Ingkang pamaning Pancala ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Semeruga kowe Werkudara, ya. Aku ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan, ya. Ora dadi ngopo. Muga-muga kabeh bisa mlumpuk malih ana negara Ngamarta. Ya, kuwi luwih prayoga. Iki piye kok dadi kanane kaya ngene piye? Lho. Yai Waradrawadi. Nggih Koko Prabu kasinggihan mekaten. Lho, menika Yai Puntadewa. Nggih. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Wonten menapa Koko Prabu dene jeng ngandika Kanjeng Koko Prabu rawuh semunipun nandhang duka. Apa boleh kakangku teka-teka nesu? Nek karepku arep nesu karepku. Nek gandeng kanane wis kaya ngene iki, aku arep nesu karo sapa? Yen nganti aku njaluk Yai Waradrawadi padha karo aku ngrusak bebrayane Kyai Prabu Darmakusuma, ora prayoga Werkudara. Weh, mantene ketak kandhanane sik. Bathara, wonten dawuh. Wangsul. Lho, kula kok kan wangsul pripun? Kyai Prabu Puntadewa sampun timbul. Wah. Sampun kondur? Sampun. Aduh. Nek ngaten kula coplok anggenipun dandan manten. Coplok kabeh. Inggih ngestaken dawuh. Kula aja bali. Inggih ngestaken dawuh. Ampun gawe rame negari Pancala. Oh inggih ngestaken dawuh. Nggih anak Prabu Baladewa. Wis kelakon. Nadyan ora ketang sedhela anakku Waradrawadi diwengku dening Bagong. Kowe diwengku dening Bagong Drupadi.
panjenengan ingkang dados Bagong. Iya. Sami kemawon boten dados menapa. Sampun Yayi mboten sah sujana. Wong sing dadi Bagong panjenengan kok ya sanes kula nanging Bagong ingkang dados ingkang kula kanthi manjing kalpika. Inggih. Sampun samangke sampun ngantos dipun permasalahaken lagi. Kaunanipun sampun padhang kados mekaten. Wis ora usah dadak werna-werna. Sura Sudira janing Kang Rarsasi Sura sasi Sabarjen wae. Koko Prabu sampun menawi mboten saged ngendika, mboten sah tumut ngendika. Mugi-mugi sedaya tansah manggi wilujeng niring sambi kala wiwit purwa madilan wusananipun nggih.